Ning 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 nong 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 nong. Kinutang kutang tansah bisa lelati. Niken salindri. Kepipai-pai. Kepipai-pai. Malam Nduk Cahayu. Nggih, sugeng dalu Om Ikit. Nggih, pripun kabare Nduk Cahayu? Pangesune panjenengan kula sehat. Sakniki kelas pinten? Saniki kula kelas kalih SMA. Kelas 2 SMA. Nggih. Wah, dan kelas loro SMA wis pinter nyinden jo. Anakmu kelas 3 SMP kok wis meteng. Loh, saiki nyopir ambulan. Anakmu kuwi. Syukur. Saiki anakku nyopir ambulan sing mbarep kae nang Koramil, sing nomor 2 kae nang gone Polres. Wih, dadi tentara karo polisi. Ah, dihukum. Oh, dihukum. Ya kaya nduk Niken iki sing dienggo conto, isih kelas loro SMA wis pinter nyinden ngono kuwi. Wong pancen genduk iki wis bakti. Nggih. Saiki sakmene gedene wis wani marang rono-rono, wis teko luar-luar negeri. Nggih. Piye nduk kabare? Alhamdulillah baik. Kula ndek dhewe lagi ketemu. Iya, wingi ketemu ning ndi kae, Nduk? Ning Di- Medion. iya, di Nah, saiki Medion. ketemu nang kene. Aku arang-arang dijak Pak Musigit ya golek-golek sing gelem ngejak. Yo bengi tak jak. Yo dijak yo Pak iki tuh Iki request pren. mami yo. Donga, Nduk. Nggih, tadi siang saya sudah di sini. Iya, tadi siang saya belum di sini, di luar kota. Di sini campur sari, Jos, yang sudah Enggak, bukan campur sari. Apa? Itu Band. dangdut band pop. oh dangdut band iya, pop. iya Oh. Pak Ikit. Iya. Oh, Iya, kamu sudah tahu mantannya belum? Oh, saya kalau nggak salah itu Mbak Jessica Mbak itu. Jessica itu. Mas Rian yang mana? Itu Mas Rian itu yang ganteng itu Uda Rian sama Uni Jessica. Oh, Iya, benar. Iya. Berarti kamu sudah eruh ya? Sudah Roh iki basa apa? Iya, kalau kamu roh iki koyok sukmaku ilang ngono. Sudah tahu. iya mantannya itu cantik. Ya, Cantik. Mbak Jessica itu cantik lahir batinnya. Iya. Mas Rian juga ganteng. Hmm. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga langgeng sampai akhir hayat hanya maut yang memisahkan. Amin. Semoga panjang umur sehat selalu. Amin. Diberi kelancaran segala urusannya. Semoga cepat diberi momongan. Iki dawa kesergep kajahatan iki ketara. Kulino kajatan. Wong ngamini barang sing apik kok apa padha Ayo kae nek sedekah bumi bareng-bareng ya ngono kuwi. bancaan ning kuburan ngono kae. Nggih. Aku bang Jan anu ya ibu-ibu Fataya ki ra iso meneng ya jan anak. Mbok ketut. Ketetesan Bu. Anu, mbok gentenan ngono lho maksud Iya. kuwi. Jan saking ngefene no. Iya, Jadi mm-mm. memeriahkan anu karo dirimu. Ya lah mung kene kalah rai menang Sampean- nasib kok. Sampean mambu batang enggak? Aku kok sengkring-sengkring mambu batang ngono ya. Aku yo Mambune ora enak nduk Niken. Nggih. Ketoke batange ya jejermu kuwi. gak layak aku rono wis mambu rene mambu linggih kok anteng jebule malah aku dhewe to. Piye Jo? Muni piye Jo? Kowe kenal sapa Jo? Nuwun sewu Pak Igit niki riyen kan nate seneng tapi tak tolak Pak Igit. Sing ngendi? Oke. Lho sing kudungan rondo oren iki lho. Jenenge sapa? Dik biyen waktu seneng aku cek ngene. Ya Allah sayang kamu seperti wajahnya Kian Santang jare. Lah alah terai wis ora seneng ora. Lah. Sapa jenenge sapa? Inah ngono. Sapa? Inah. Nina. Kaya aku di SMS isih tak simpen no. SMS-e piye mbiyen?
aku nggak bisa bubuk. Nah, terus mau bales piye? Kalau bales sih kenapa? Terus dia yang bales nih kancilen. Kok kancilen? Wah. Tak kira kangen kamu, tak kira ngono jebule mung kancilen. Lah wong lanang di WA ngono kae di SMS ngono ya gede-geden ndas kowe jebule trimone. Tak kira kangen kamu kok malah kancilen. Beh, luar biasa. Luar Gimana biasa. menurut Genduk Niken malam hari ini dengan tadi siang sama-sama meriah, Mbak? Sama-sama meriah. Alhamdulillah saya suka banget di sini. Ibu Budani. Bu Budani Dani. iki lek nyangoni iki gak ukuran, terus. Nek mau iki dirasa ngeten Om Iget. Piye? Budani mangke badhe mriki malih badhe nyuwawer malih. Oh iya. Sing penting lagune niku sing hot-hot Heeh. Oh, nyuwune. beliaunya juga bisa nyanyi kok. Cuma joget aja sama nyawer. Oh, Budani. gitu. Iya. nggih. Terus sekarang sudah gak bisa nyanyi. Nggak usah nyanyi. Nggak usah nyanyi. Sekarang sudah ada nyanyu. Nyanyi. Tapi kita jangan mendoakan mantannya juga, didoakan keluarga besarnya. Oh. Budani beserta bapak dan juga ibu. Mami. Ibu, Ibu bapak siapa? sama ibu dari Padang. Didoakan semoga awet, leh ngomong anak putune, Amin. sehat selalu. Amin. Ini tanggal 3 Februari saya juga di Padang, Ibu. Ya. Padang apa? Ngechat itu jam Padang. Yo tanggapan, sok mampir merono. Sudah pulang apa belum tanggal 3 Februari, Bu? Terus kelewatan. Hah? Februari tahun piro sih? Tahun saiki ta, Pak? Oh saiki tak kira biasanya 2020. Kok koyo ngoyak ngono. Ya, ben Sampean padha Februari seneng. cek payu toh? Lho. Piye kuwi lho? Februari tanggal 16 Ramadan iku aku tanggal malam 16 iki cek tanggapan. Cah laris kuwi, Nduk. Cah kene kok. Alhamdulillah. Tanggapan dagel, Jo. Lah teh mriko nggih boro mlitur to Pak iki. Oh, alah. Oh sampean ki anu ya. Apa multi talent berarti? Oh iya. Iya. Wih. Berarti kabeh diayahi, ya ora Iya. apa-apa, penting halal. Halal kono anu aku bangga awakmu saiki wis gedhe, pinter nyanyi Terima kasih. dadi sing kaya ngene iki tetep terus berkarya dan belajar. Amin, maaci. Iya, nembang apa, Nduk? Nah, sing nganggo bawa Nduk niki. Nggih. Kene jejer kene gen pantes. Alah. Kowe kok mak-mek kae. Pun to Pak Igit. Lah pun piye? Wong kene mak-mak sinden kok ora oleh kono ki ora entuk iri. Lah ya tetep iri aku ora tau mak-mek niken kowe mak-mek. Tapi kula malah demen ngeten iki. Lah kok iso? Biasanya orang yang seperti ini tuh tidak akan meninggalkan. Weh. Malah meninggal dhewe ya, Nduk ya. Ya iso. Iya. Omongane ketoke iku muda. Nanging gurine iku lho dadi tak disiki, tidak akan meninggalkan. Ya, tegese semua pakaryan harus didatangi atau dikerjakan dengan penuh hati ya. Awakmu bawa no, aku ditolak karo Minah ora masalah. Request podang kuning ya lho. Oh iya ta. Lho jenengan mau takon impom kok wis kene lho, Pak. Jo, Sapa? Pak Pardi. Oh, nganu Nduk, Pripun? pangkur juga boleh. Bebas kamu malam Kamu hari. Iya. bebas. Pelok 6 gitu. Oh, 6 pelok 6. 6 abang apa 6 ireng? Loh, kok kaya dadu to, Pak iki? Pelok 6. Pak Robert Pitoyo segender nih. Luroci nemo luroci. Ya, spesial untuk teman-teman berdua. Nggih. Ini dia. Timen buta yang ram bakal Pangkur gitu. masih nangkleng cahyane raka Amin. Amin. Mau nembang kok diamini. Lah donga Oh, iya. karo nembang.
putri saking Ndoho Kediri. Nggih. Oh, ndoh. Kediri. Salawireng nambang beksa mos kacakup linambaran jiwa tama Ndriya sumarah mring Gusti Pangkur Sandiasmo Dimas Niken Salindri. Bener lho Niken. nggih Sing damelke Sandiasmo niki wis sinten Dimas? niki Pak Cahya Oh, Pak Cahyo. Iya. Sesuk julang gaweke nganu apa kuwi Sandi Sandi. Asmo. Nah aku wis ora usah digaweke aku ndek sandi dhewe. Sandi Asmo tembang. Oh, gak tak kira sandi wiwi. siapa nama panjangmu Kak Iya kakek, makanya kak. Iya. Aja ditambahi aneh lho, kakek tok aja ditambahi aneh. Nah, nek kakekane iku wis beda. Iku dirimu anu matur nama panjangmu kak kene terus do ngidu. Ngapa kodong itu? Ya do ra ikhlas apa iki? Siapa nama Kaya iku panjangmu? nek ayu-ayu dhewe. Sama Tina. Ya apa to kok sensimen ki? Kan iku mbiyen tau seneng aku tak tolak dadi Oh kok pede. Tapi aku barang aku ambek dirimu terus ketoke atine lara. Terus anu tulung keamanan iki kon do miring. Aja wong penonton kowe nek karo mantanmu kok tegele ra karuan. Aku ki Rajapati pokoke. Anu nok Eling apa ora ngono iki ditakoni lho. yo kenal kono yo nek prainan dodol ning ponan kok Pak Ibu. Ya apa. Lho iki jane grup apa e? Membuat aku bingung. Oh. Heran aku. Lagune apa Nduk nih kan? Impenku nggih Pak Ikit. Impenku. Oh iya. Nah, halus-halus sik, Nduk. Nah, yuk. Krungu
Nyidam Sari dangdut. Luar biasa. Wah, onde-mande suara kau baik sekali, cantik orangnya. Oh iya, kok ya luas bahasamu. Dan malam hari ini disiarkan live streaming ada 12 channel secara serentak. Wow. Di Sigit channel aja hampir 4.000, belum channel-channel lainnya. Seluruh serentak iki bengi iki isine gur wayangan ning keser tunjungan gini. Sandunya iki bengi iki pokoke fokus wayangan ning daleme Mbak Dani. Mergo kono-kono ki sedora wayangan. Ya ora leh ngono ku. Lah iya to, mare wis do prei sesuk gentenan. Oh iya, nggih. Khusus malam ini. Nggih. Guyu bangi. Nah, tembang iku mungkin suarane ya iki gawan lahir. Kolo-kolo ngantene kalau mau ikut bersukaria bergembira di sini boleh. Oh iya, Nanti biar sama wayangnya jadi di syuting itu wayangnya itu sama ngantennya tuh nanggape wayang di awan campur sari. Ben. Yo ben. Ben apa? Ben sakarepe wae iki. Lah iya. Ndak apa-apa. Perasaan anggere ana swara ngono kok aku trauma wae iki. Kok iso trauma? Oh pas blandong kayu tak go mulai itu ngono kuwi. Nek ngono kowe mbiyen tau maling kayu. Lah yo. Nah, ini genduk nikan ini memang dari fan-fan jenengan yang sudah seminggu di sini itu. Suwe men jo. Lho jenengane piye to kawit nulisi ulem ngantek rewang wis ning kene terus. Oh. 2 minggu. Lho 2 minggu malah nduk 2 minggu. Nek Minah jelas. Oh, langsung jempol kowe ya. Nek Minah jelas, mesti sing diarep-arep sapa lho. Mau nulis status ning FB piye statusnya Minah? Kok niku wae ning gene FB nggih gawe status kula inceng ke ngisor ngoten. Iya, statusnya piye? Aku di depan. Mok komeni. Komenmu piye? Bunda piye? Iya. Iki kurang Abdul lamun to Mbak Dani karo mantene ben munggah ya, Jo. Oke,
kurang adol kalau Uda sama Uni terus Mbak Dani. Syukur yang Mami. Bapak Besan dari Padang mungkin pengen mengenal. Juga dari Sunda. Dari Nanti Sunda. juga ada lagu-lagu dari Sunda. Ya. Ayah lagu Sunda. Oke. Ya sekedap halinya. Lagunya judulnya apa kalau Ayah Sunda? Bajing Loncat. Oh, Bajing Loncat. Bajing Loncat teh bahasa Sunda. Kan nun artikan ayah seorang gadis menantikan kekasihnya yang sudah terlanjur disunting pria lain. Kowe kok gemes kan Rina? Aku kuwi minah ndek kaya elek lho padahal. Saiki. Iya padha. Pasti padha asline lho iki. Sembrana. Yes, thank you. Mungkin mau ikut ke sini Iya, boleh iya, sekarang ya Pak Iya, Igi. monggo. Nanti sebelum tidur. Silakan Udarian, Uni Jessica, Bunda. Bundo, please come here Bundo. Abi, please come here. Bundo, Abi, come here. Kalian bisa diam nggak? Moderator ijo. Go mix siji neng. Mbak Dani, ya Mbak Jessica, Abi, apa kabar ya? Oke. Apa kabar Abi? Bu Mimin langsung piye yo? Anak polah wong tua keprada nembe ningali putune munggah wae langsung set. Iku sing diarani Piai Sepuh Tanggap Wacana gitu. Niku nun sewu yang dari Padang ini bapaknya atau ibunya? Bapak Padang nggih niki Padang Jinglang. Kok Padang Jinglang waduh. Maksudnya suasana rancak bana iyo kah? Iyo. Ibu dari Sunda. Aku maha wartosna Ibu. Saya sadayana Ibu. Sumpah nuwun sewu ibu Mas Riani ape kaya nom-nomane bojoku. Alah. Persis ngaten niku. Ben. Ya, gimana perasaannya? Ini mungkin kangen-kangen aja. Bapak atau Ibu mungkin mengucapkan satu kata atau dua kata untuk Bapak dari Ibu. Monggo Bapak. Bahasa Padang enggak apa-apa. Ya, enggak apa-apa. Enggak apa-apa. Ya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pada hari ini kami dari keluarga Dedi sangat senang sekali karena selama ini kami tidak pernah melihat langsung wayang kulit. Iya. Baru kali ini kami melihat langsung dan di Blora di tempat besan kami sendiri. Iya Pak. Saya juga senang ditanggap. Kesannya apa Pak Dede? Ya. Setelah melihat wayang kulit secara langsung kesannya apa? Ya. Bingung karena saya nggak ngerti bahasanya. Enggak apa-apa. Siapa aja. Iya. Ya santai saja. Akhirannya nganggo OKB ya? Yo. Jadi saya sendiri, mama saya yang Padang.
Mama Padang. Bapak saya Sunda. Oh Sunda. Tapi saya besarnya di Jakarta, bukan di Alah, Padang. yuk. Oke kalau gitu. Oke, very good bro. Thank you. Sip. Jakarta, saya di Tanah Abang. Kowe tau ning Jakarta? Iya, saya di Jakarta, di Tanah Abang, tapi sekarang Tanah Abang udah dijual. Oh, kamu pernah di Jakarta, Jo? Iya. Berapa lama? Ya lambe teleng-ten. Belum tahu. Iya. Yo ini luar biasa Bapak. Silakan untuk menyampaikan lagi. Ibu gantian ibu. Ibu atau kakak ini Mas Rian? Ibu. Ibu. Your mother, please. Oke. Ibu, ini masyarakat sini bagaimana gitu? Dan bagaimana netizen banyak pesaran? Sedikit lah. Siko lah kau berkata. Sunda iki Sunda, buke Sunda. Sunda. Mangga Bu. Selamat malam, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam. Alhamdulillah senang sekali sambutan keluarga di Blora di sini benar-benar sangat meriah. Yo. Apalagi dengan adanya Wayang kulit. ini Iya. yang benar kata Papa tadi pertama kalinya Pertama nonton kali. langsung wayang kulit. Iya. Ya itu aja ya, terus terang ya menjadi pengalaman baru. Pengalaman kita. baru. Ada mudeng apa enggak itu kakak? Enggak mudeng. Enggak mudeng tapi perasaan batin yang paling dalam sekali itu tahu alur ceritanya ya. Ada sedikit. Alhamdulillah kalau gitu. Jadi sidik-sidik lah roh gitu. Iya. Nuhun Ibu. Monggo saniki pun do sambutan. Mbak Dani napa mantene sing paling dawuh? Niki wes lagu napa? Monggo wis ngene sambutane Bapak karo Ibu, monggo administrasi. Shh. Kowe iki aja ngisin-isini aku. Pripun to Pak Igit? Namung anu kok Gojek Mbak Dani wong wau ya cetha digawani. Oke, ini Mbak Dani pokoknya seluruh keluarga besar Mbak Dani baik di bidang usaha, di bidang keluarga semuanya sukses dunia akhirat. Amin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Lah ndonga supaya tambah abdol lan mandi ana wajibe. Lah. Kowe iki dagelan apa modin kok njaluk wajib? Wajib ndonga maksudnya Oh, Pak wajib ndonga. Igit. Nggih. Monggo, sik coba meneng. Request lagunipun napa Mbak Dani kesukaan apa? Pengen Mbak Niken Mbak Niken. Bokong semok, bokong semok, bokonge niken. Nganu Mbak Dani, untuk temanten berdua katresnan sejati dulu. Oh iya. Wah, boleh ya. Supaya cintane awet. Nah, ini Amin. lagunya. Nah, itu Mbak Jessica itu kalau olahraga sukanya berkuda aja. Nah, Oh. Iya, itu balapan juaran. Wow, karo ibuke menang anake. Oh, aku ya iya. Lah aku numpak unta. Ora terima berkuda. Katresnan sejati, one heart. Wah. Katresnan sejati dalam bahasa Sundanya apa, Jo? Nek isih sayang mbok ngomong. Katresnan sejati bahasa Sundanya apa iki lho? Katresnan sejati, cinta selamanya. Oh iya, kok kaya bahasa Indonesia ya? Anjen persis Pak Igit. Oh iya kok iso ya. Percaya. Bahasa Inggrisnya true love. True love, iya. no travel, no traveling. True love. Wadah. Di MC ini Jo, disiarke Jo. Nyonek genteni ketok. Sekendalu Bapak Ibu sinabi pinarah martiko kemawon sinareng Niken Salindri dan Cakranerat Katresnan Sejati. Yo. Boleh sambil goyang. Ayo, yo, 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 yo. Satu.
sikat aja Mas Rian. Asik. Terima kasih. Luar biasa. Saya selalu terima kasih Bapak Ibu, Mbak Dani, Mas Rian, juga Ibu. Mbak Jessica enggak nyanyi, enggak nyanyi. Jessica pengen nyanyi enggak? Oh betul. Oh nggih. Ya persiapan terima kasih Bapak. Nggih, matur nuwun, matur nuwun. Pelan-pelan sandalnya joki-jolan, ayo. Oh sandalmu jepit lho, joki-jolan. Ada ya. Aku ya seneng suasana ngene iki seneng nek iso sedina pisan. Ya. Seneng wong nampa saweran kok. Lah ya kaya wong cange tengok-tengok ya malah biak-biuk kaya mangkani sapi.
Itu yang dinamakan jatah Pak Igit. Oh iya. Jadi wong urip iku lair iki wis digawe jodoh pati rejeki. Ning awake dhewe iki iso ngudi urip kang luwih mukti angger gelem ndonga lan usaha. Wow, iya. Oh. Dengaran lambemu kok ya rada lunyu. Lho, nggih. Iya, karena kalau mulut-mulut boti itu seperti itu, Om Igit. Lunyu. Kok teko kono lho. Di dalam pernikahan ya Pak Igit. Itu yang dinamakan hubungan itu harus lahir batin. Di dalam pencernaan bagaimana tujuan dan niatnya. Oke. Tuh. Terima kasih untuk semuanya yang hadir memberikan doa restu untuk mempelai berdua. Karena dari Sunda kita persembahkan lagu Sunda nggih, ben karo Mbak Ida Lala men. Mbak Ida. Kene ya Mbak Ida Lala sama Mbak Latang Niken. iki, Om Igit. Untuk mriki mboten napa-napa nggih. Sama Bunda Lala Mbak Niken ya. Oh, kene. Duh. Oh, kene. Ini Kamu juga ikut bajing nanti. Waduh, saya kalau nanti ikut bajing malah ndak entek nanti. Ini Ndak entek biar apa? kelihatan indah dua bidadari ya. Oh iya. Yo. Mbak Ida bisa bahasa Sunda? Ngartos seletiknya. Ngartos ati. Iya, Ndak. Oh, ngartas saede. Wilujeng Sumbi. Oh. Bener ora? Oh iya Benar bener. Wilujeng Sumpi, selamat malam. Iya, Oh, iya. iso ya. Oke. Mengenal budaya dan adat lagi. Oh, kalau bajing luncat itu artinya apa, Jo? Itu bajing loncat itu artinya dulu. Dulu tuh sudah punya pacar. Tapi berhubung seperti jenengan ngendika wae ora ndang dilamar-lamar, terus disenengi karunan bocah liya deknen getun. Wow, kok artinya kok dawa men ya? Iya betul. Berarti bajing loncat ku lagu galau. Menggambarkan kegalauan getun biyen kok ora tak tenanai gagainane apa. Oh, coba dibawani ku sing terjemahke Jolang. Ayo berdua karo Mbak Ida sih. Terjemahke Jawa nek kanthi bleset ku sawerane dijaluk neh karo Pak Joji. Sing dimboi nek bener iki. Barang sing iso ditarteke Jolang. Sok teh. Bawah lak. Oh iya. Ayo. Ayo artinya apa? Semuanya. Oh iya, iso ya. Angin panggahing Kesunyian. Oh iya. nebak kuring Sendirian. Nabak kuring sendirian. Sendiri. nu gerbimbang Nuger bimbang. Yang sedang bimbang atau galau. Wah. nu mau apa artinya? Hati. Oh, hati ki nu. Inu tenan. Ah iya. Kowe mau awur apa tenanan Jo ki? Senengane kok kandhani ngawur kok takok terus wae. Mas Jolang, nukku loro mas. Atine lara Jo. Bener toh? Nukku iya. Ngahulang ngabrang tiang nang. Aduh. Hetate dae kacicing. Artinya Jo. Diam tapi selalu teringat. Wah, iya. Dae kacicing. Cicing ini apa? Meneng, Oh, ae, meneng. meneng ae. Oh, meneng ae. Mau awur yo nang kuwi. Cicing ki beda tengok-tengok. Oh, tengok-tengok. Terus? Ngecat. Hah? Aku kuwatir nek awakmu salah. Lebih. Soale basa kono mbek kene iki beda. Oh, bedane? Lah kuwi kono ki mau ape ngomong lah kuwi aku tidak salah.
Aja dibedhot sik to. Ora rampung senengane Aku mak bedhek. plas kok Pak Igit. Lah kudune ca apa ca? Ah. Oh iya. Eh. Ngacacang kuwi. Lah, kuwi. Oh, iya. Ngantek mbok genti liyane dhewe. Artinya apa sih? Artine ngacacang. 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 Artine ku terikat. Oh, dicencang. Maksudnya hubungan Berarti iku nek lho. pamane terikat kok iso ngajar wae. Terikat, hubungan iku masih terikat. Oh iya. Terus kayak baca. No angka sepan waktu tiba Setiap saat selalu teringat. Terbayang-bayang. Berarti pas karo lagune engko sing Iya, bajing loncat mau iya, ya, kuwi. Mas. Aduh, Mun telas Mbak Ida niki. Sampun. Oh nggih, berdua karo Mbak Niken. Gelo Mas, golek Minah gelo. Pak Mbak Minah nuke lara ya ahli ya. Ora. Ndeke ape roh nukku. Bisik-bisik. Alah, ya Muni piye, Jo? Duka malah ngidu kok Pak. Wong nang kupingku mak sek. Teles. Aja lali pokoke yang putri nyuwune engko banyu masak. Oh. Orang apa? Ya ke Sunda ana, Padang ana. Banyuwangi apa Banyumasan? Banyumas, Oh. Banyumas, Banyumas. Ya, Banyumas sing rada ngapak kae. Ngapak ya Iya. mono. Ya pertengahan antarane Orang ngapak karo kepenak. Jawa Barat karo Jawa Tengah ya. Jawa Barat, Jawa Barat, Jawa Barat. Oh, iya. Oh, nama kota iku aja digenti. Ora itu toh. Jawa Barat. Ayo, yang selindro. Bajing hutan selindro ya. Mbak Ida ki ya penari Jo, ben juga Oke, karo tari karo bareng karo Mbak Niken. Wah, elok Pak Igit. Oh, Ben iya. malah ketok indah. Wis lungguh ning kono sing nah. Oke, Pak. Karo anakmu lanang ya kuwi Jo. Nggih, rondo-rondo le. Anakku iku kok ting telecek ngono Pak Igit. Walah, karo sambung putrane Mbak Eni kuwi dalang cilik Jo iki. Nggih. Coba kayak apa? Bajing loncat Mbak Ida dan Mbak Niken. Yo. Rebabe, banterke volume rebabe ya. Bajing loncat kas tanah aduh Abdi lepat narasantati hangkana bajing lancar bajing lancar kasana
Oke, luar biasa. Oke. Ngatek Jo. Nggih. Ternyata gamelan Jawa untuk iringan Sunda juga bisa. Semua gamelan tuh bisa asal kita mau Asal belajar. asal apa? Asal mau belajar. Yo kleru. Lah asal napa? Asal ditanggap. Dadi bisa. Yo. Kowe belajar ditanggap yo ora. Oh iya asal ditanggap. Aduh. Ya. Sing nembang Pak Idalala sing joget nduk niken salindri. Meh persis asline Pak iki. Wah, hebat lho. Oke. Iki Mbak Dani WA tuan rumah. Nggih. Mas iki nyuwun gelang alit. Oh, Banyuwangen. Banyuwangen ora Banyumasan mau. Lah iki mau piye to nah Minah? Banyuwangen apa Banyumas? Ki Banyumas beda loh. Banyumas kae negara ngapak. Iki gelang alit Banyuwangen. Banyuwangen. Lah Banyuwangi apa Banyumas? Oh, Mbah Putri tetep Banyumas. Oh iya. Kok Iki diparingi. iya coba. Gelang alit saking Mbak Dani menika. Kagem Kang Sami rawuh sedaya. Wah, sembah nuwun kula wau Mas Tahan nggih rawuh dalange PM nggih. Ya rawuh. Kanca-kanca Cakraning Rat Fans Club. Ya sembah nuwun. Iki CFC komplit CFC Ngayuk Jakarta ya Durmanto Jo. Oh nggih. Go saka Taiwan Mbak Ira. Semarang. Iya, komplit Semarang. Nah, Mbah Mudin Sambong yo. Manto. Nyimak manto. Pak Lampung Pak Ige. Lampung nyimak Lampung manto. Nggih. Ora lain saka Kalimantan Selatan iki. Pak Bonari Blok A2 iki nyimak kanca-kanca transmigrasi. Weh, doa untuk temanten yang terbaik. Wah, ya. Coba ku niken bawa sing jengleng kuwi ya, Jo. Oke. Mambyat mayo. Apa Minah ya nah, ya. Ngawur. Sudah adanya tuh di sini sampe nok panggah Minah ya. Lah, Sini sing gambon ki sampean untuk Minah. Oke. Meh ngopo kowe kok ngono? Jenggleng to Pak Ige. Oh iya. Persiapan. Mambyat mayon Mumbul Zon. Alah. Kok mambu pesing ya? Ya iku sing mare urip kan, Nduk. Ojo kesusunan. Iya, aja kesusunan. Det, kuma lagi mumbul. Oke. Mumbul sing dhuwur sing jiglok ngisor ndase sik. Wah. Wes oke. Teman sungguh kejam. Suwarane gandeng pelam nyangan. Mas, Jo. Alah telat. Kowe iki nampa saweran mau ora pas iki telat. Goblok dientek-entekno. Tak kandhani ngene iki lho ning kamera aku sing salah. Wong kowe sing kecepetan. Lah kudune piye? Jalukmu piye? Tak set Terus jreng. nek kowe mumbul ya gone muni. Jreng. Oh, ngono. Kompak. Kompak. Jerenge ngenteni kowe mumbul. Nah, wi Nek kowe mumbul ya gone muni. jreng. Oke. Nah, kita di genano. Sesuk ki prei. Terus ngene. Nyaram yai Semangat. Nusantara. Wup. Kompak. Terkutuk. Kok iso terkutuk? Jrenge iki nganggo gamelan tutuke dicekeli Pak Ige terus jreng tutuke cekeli jreng. Lah iki mau ora ngono. Lah iki nglambe tutuke do dimbarke.
Oh berarti nek kowe mumbul tutuke dijunjung. Cekeli langsung jreng. Ngono lho. Nemang iki lek ngomong soalnya nggih lambe jrenge. Nah, Lambene muni jreng, mau Nah. ning ngono oh sampean. aku sing muni ngono ya. Bu? Heeh. Oh iya, iki kok ngene-ngene. Teng tak dandeng telak tak tung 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 tutuke cekeli jreng. Tuntak dande. Endi mau bocahe? Yalah gurimu iki lho. Iki apa? Meripat ora awas. Bablasen wae Pak Idir. Pianyu wangi. Disuraki kowe. Pak Igit, Apa? kula tak nemu solase Pak Igit. Aja mutungan kok. Ape ngisak aku. Kok terus nesu. Ngene lho, Cok. Iki jane balane kae apa iki? Nek kowe mbolo kae, aku melu. Oh lah lah lah. Ya ya, sakmu ini iki kok ora ana sing elek belas wae iki. Minah tok. Fan. Nah, terus kene. Tanah indah ku meliaring Sing miwiti Lukman iki mesti. Ini lho. Tak kandhani. Coba balene nduk likan. Baleni. Melaring. ku meliaring Alah. Lukman isin. Wes. Tomu iki kandhani. Nadamu iku nada. Yo aku arep muni Husen yo ora penak. Nada sahur. kenapa Om Igit kok Itu yang nyiter yang menciptakan senggaan gumel nyaring. He, itu yang nyiter. oh Itu Husen Adi Hasan. oh sekarang itu ada senggaknya gitu Iya, itu ya mau ngawur nduk aja digagas ya. ku meliaring Karo diluk mikir siter dijedake lambene. Alah. Taman. Nah, nanti berdua dengan Mbak Yosi ya. Nanti. ya taman
blamjangan blamjangan. Ayo. Melani taman sari Nusantara. Blamjangan blamjangan. Melani taman sari Nusantara. Blamjangan susah seneng yo rotan ojo. Wis pirang-pirang jaman turun temurun sing kelakon. Ake bangun tiram pake biru yara. Sekarang gonong-gonong ira mangke prakoso sawah lan kebonan ira wero mangke soporo mriku aja kangelan yen mangke sumberira mangke koyo pangeran rakyat bangun sing mari Gelang alit request Mbak Danik dipinangani muga-muga kanca-kanca ora lali. Ora. Angger dendeng tak neng nyonyong nyonyeng nyonyeng nyonyong nyonyong nyonyeng he he. Metu he nek metu. Siap senggak kowe nyekel mik. Iki majulang entuk salam kok Saking jajak. yo ono ae. Bengi iki dagelan do mantok kabeh lho Jo iki bengi. Nggih to? Weh lah. Nggih. Oh, Do story karo masang fotomu. alhamdulillah Pak Igit. Captionnya elek. Ora apa-apa. Pendapat. Ora apa-apa nami akeh apike. Iki dawa storine, eleke sithik apike akeh. Niku sedo Nggih. gething ketara nih Pak Igit. Lagune gelang alit ya. Hei, aja lali yo. Ya, ayo cepet. Dedeng tak yo. Ha he ha, ha he ha. Wes kalakon semene lakase isen nyareka kedalan
luar biasa. Isih do kelingan jule. Ah iki Banyuwangen pertama biyen garap cakaran yo iki, Jo. Cih. Introne intro sing ora iki sing lawas. Cih. Lagu apa? Ceng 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 cong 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 ceng ceng ceng. Ceng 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 cong cong cong. He. Ora kuwi. Bagus sing nyaron kuwi urung lahir. Oke, nganti saiki. Bagaimana Om Ikit? Iya ya. Om Ikit sudah bosan apa belum? Belum kalau aku. Belum dong. Nah, diselingi dulu kamu bisa mimik-mimik dulu. Oh iya. Ah, mimik dulu. Aduh.